1 hour later. Lah kok enek to wis to. Iki enek sing takon ya, mburiku ki apa nem? Gombalan apa gombalemu ki ya? Lah enek sing takok mburiku ki apa nem iki? Iki gombalan. Iki ki ya etas, iki ki selimut. Apa gombalan iki ki selimut. Iki ki klambi dilempit. Ngene lho, Bos. Maklum lah lek iki kelimute gede terus musim adem nang Hongkong iki jane iki enggak rusuh no ndak karena selimut koyo sing ndek kresek iku ki simpak brongsongan nongkoku. Kamarku ki cilik ndek rantauan ya to kowe pengen roh gombalanku. Kamarku iki 2,5 meter persegi terus enek ranjang atas bawah kadang ngono ku lek enek babune anake nginep terus iki lemari kamarku ki cuma 2 meter ketoke 2 meter 20 enggak enek sampai 2 meter persegi ki enggak enek terus lek dawane ki jero 3 meter dawane kayak gitu. Jadi lek enek menem kowe kopro kowe ngene iki ki kamare sangat kecil, gek klambiku akeh, barangku akeh. Ya wis ngene nang Hongkong kehidupane ngene gitu loh. Iki ki bulu-bulu, iki bulu-bulu. Terus nek koyo liyane ki apa ya? Ya enggak enek ke baju-baju. Baju apa ya? Baju nang kresek iku. Ngono lho, Cuk. Jadine iki iku klambi gombal iki gombalane Mukio sayang. Jadine wis ora sah nganu bingung ya toh. Memang nang Hongkong iki sempit sebawel-welan kayak gitu loh. Jadi lek enek sing mempertanyakan iki bukan hal yang koproh atau gimana. Ya memang enggak ada tempat kita, enggak ada tempat ngene-ngene bersyukur nggeni tempat. Biyen sainem iki yo kos nang kontrakan cilik itu $4.000 Hongkong. Aku karo koncaku tak share gitu. Satu orang $2.000 Hongkong. Itu setara uang Indonesia itu 4 juta lebih $2.000 Hongkong. Bayangkan kalau satu kamar itu hampir 10 juta rek duit Indonesia lah yo eman to. Terus aku pindah nang majikan iki enek nggoni gitu. Lek majikanku biyen memang enggak gelem kok inggon cemburu nek sak omah enek pembantune seperti itu. Jadi aku turune sak nggon-nggon ngono. Berhubung aku dhisik kon turu nang kantor keluar masuke bingung, aku mangan bingung, tuku banyu bingung, aku memutuskan kos kayak gitu. Ya raket-raketang lek ku golek dhuwit adol apem ya to. Karo nggih nglemesne otot. Sapa wae emoh. Rondo iki bebas, Cuk. What is the gadel? Rondo iku bebas arepe ngentup. Ngentup sapa ae bebas, ya to. Sing penting ora nyolong bojone wong. Lek sing dicolong gelem ya ora apa-apa. Saiki ki enek pesona konbrut cah. Wis ngerti purung Lah kok sainem dijak ngomong-ngomong apa kuwi jenenge engkel-engkelan masalah seli cilik seli gedhi. Lah kok aku ditantang karo iki lho enek konbrut. Lah tak kira konbrut apa? Jebule kontul butal, ora saiki ora tobrut. Ora mek tobrut saiki enek kuntul butral ambekan. Kontul brutal, ora tobrut, ora mek nganu toket brutal saiki. Ngono. Beh jarine gedhi dawane 20 cm. Alah mosok. Iso 20 cm tekan udel kene no. Wedoke no iso klingian klojot-klojot. Ya lek cilik iso mlebu. Ora apa-apa cilik dawa iso natap-natap udel ngono. Tapi gak penak sih lek kedawan banget karena apa ya? Mesti sundul-sundul nang wetenge kaya jendul ngono. Enake sing umum. Sing apa ya sing umum
Karena apa? Ukuran Asia ki yo macem-macem sih, lek sing bokong gedhi, jeru, wonge dhuwur ngono kuwi jeru. Tapi lek sing mok kete ku cahe mbudek-mbudek ngene iki ya iso telak iso teko weteng, iso teko kene meh jantung kene lek mok kentu. Bah, aja ya Mas ya sing konbrut sing kowe debat karo Sainem ngaku konbrut, iya to. Pesona konbrut. Kuwi. Lah kok saiki enek tercipta komen ngen karo Sainem konbrut. Sejak kapan enek konbrut? Sejak kapan? Sejak kapan enek konbrut-konbrutan kuwi lho. Sainem ku jadi mikir ya to. Sainem jadi ngerti to? Iku ora oleh banter-banter aku engko diseneni Mbah Google Rodian Hu. Ngerti apa ora? Pokoke iki dek ingi ya videoku aku sing duduhne si guguku ki nang sor sikilku. Dikira aku nyoteng lakang. Diseneni langsung digaris silang kuninge koyok tai gentir. Ngono. Nang pacebuk yo ngono. Pacebuk iki sensine karo aku jan masalah. Lah liya-liyane sing uda iki lho lolos kabeh. Lah aku ketok dodone tok mentek-mentek titik wis langsung disilang abang kan wis didancuk ya. Apa karo aku kok nganu suwen sih banget. Kadang ngono ki jenenge pacebuk karo anu YouTube iki ngene. Engko aku dilolosne ngono 2 dina, 3 dina. Ngono sing petang dinane iki disilang abang ngene. Lah ngono kuwi enek sing ngomong, "Nem kowe di videomu mau hapus, kowe dihujat wedi yo." Beh, gatel ya. Mosok enek sing ngomong ngono kuwi juga terus jarine aku ki yo, kok jangankan kalian menghujat aku ya. Wong sak desaku pirang desa ya, akeh desa lah. Sampai teko desa Nguran barang. Desa Nguran ngerti ta sing wong Blitar Lor roh. Desa Nguran. Nguran Klegok Dayu Ndawung ngerti tan? Aku le dihujat karo wong-wong kono, ya sing ngerti. Oke lah wong cangkem iki luwih dawa daripada tangan. Gitu. Aku dihujat. Aku ki gak popo, hujat-hujaten. Wis to gak popo entrah aku ora maling bojone, ora maling anake kok. Wong aku ki lho sing dikhianati. Peh aku ki ndisike apa njungkel maksude ki apa ya penghasilanku drop. Intine aku lagi diambang apa ya rugi bangkrut bermasalah digawe masalah uang kayak gitu semua aku menjauh karena hidupku susah kayak gitu. Jadi lek aku dihujat lah aku kan pengen mbales wong loro ati tapi di situ aku dihujat sing kemalan kontul lah sing jarine kaceren lah kedanan si A si B si C si Y terus jarine aku ki cewek sing bla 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 aku gak pernah menyakiti wong. Yo mungkin lek aku saiki wani berbicara kowe terus izin yo ndak masalah jelaskan datang ke rumahku yo nggak apa-apa ya toh ya kita silaturahmi ndak masalah kok jangankan kalian sing ngujat aku mek nang sosmed nah sing sak desaku tangga desa iku menghujat aku ke banyak banget bahkan enek sing wis kita berdamai wonge terus sakit terus meninggal itu juga ada tapi ya sudahlah kan kita sudah saling memaafkan nih ya toh sudah saling memaafkan saya nemu iku wonge selalu memaafkan orang yang bersalah kepadaku kok aku difitnah model gimana tetap ku maafkan piye toh musuh tangga ki susah karena apa saya nemu artis kampung Sainem ki artis kampung daerah Nglegok ngerti apa ora ya saiki lek enek wong sing what is the gathering dancuk ya
Ya nggak apa-apa wong Sainem ki artis kampung. Kampung ngendi? Desa, desa ngendi Legok, daerah Legok ngono. Omahku ki ya toh. Solar pe mampir ngopi-ngopi gak apa-apa. Aku semen bakul kopi cah, bolo. Arep pensiun ke Hongkong bakul kopi ngono. Aku sumben. Dadine ya silahkan mampir saja nggak apa-apa. Mampir saja nggak apa-apa. Gitu loh. Ya, wis ngene bolo kucluk Sainem. Ada baru iku pesona konbrut ya. Konbrut. Tobrut mundur. Saiki konbrut bolo. Sing merasa konbrut silahkan komen. Jok lali kete.